Bumi kuncing langit kelap-kelap katon. Lur kincang ing risang mawe gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias balewur. Ing mboten panglik pepunden kula. Gusti Raden Utara ingkang merpeki dhateng jasad kula. Brandala. Aja kegedhen rumangsa. Dene aku merpeki kelawan kowe ngatasé kowe drajating ngamung batur. Kowe iki ming panakawan. Kowe juru langen toya, tegese kowe abdi ingkang mulang joget marang para abdi negara ing Wirata. Nanging sayektine laku iki bakal manjing ning kaputren negara ing Wirata. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mengaten Raden menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun priksa. Brandala, wonten timbalan. Ing mesine ora cawe-cawe perkara iki jer derajatmu lan derajatku kuwi beda. Aku putra Nalindra ing Wirata, dene kuwi ming abdi, kowe iki ming batur. Ora usah dadak kowe takon perkara iki. Nuwun sewu Raden, menawi dipun keparengaken mbok inggih paduka wonten suka lilaning penggalih. Paringa dawuh dhateng jasad kula, mbok menawi mangke kula mboten ketang sekedhik saged atur waluyan dhateng jengandika Raden. Brandala, praptaku ning keputren sayekti mung bakal kepengin boyong kelawan ya kuwi si Utari adhiku.